Kini kita terbanjirun Pak Tun, Pak Koli, Pak Andi saking Cakno SMAN Balong Panggang. Pak Tun, Pak Koli, Pak Andi saking Cakno SMAN Balong Panggang. Udah Pak Tun, sabar foto lamongan. Terima kasih Pak Bruno Cakno. Mampir ten SMAN 1 Balong Panggang. Ibu Arina warung kering penonton pun
bocah kono kaduga akripo jiwa raga kekakono karmatan mamruk rukun para ingsun urip ana kota gedhe kaweti tumbasne masa isine sasi depan mesti kasar